Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat para subscriber Bang Re Lampung, khususnya subscriber Kirambat dimanapun kalian berada ya. Pada kesempatan yang hari ini memang ada kabar yang tidak mengenakan sobat, karena memang Kirambat juga baru dengar, baru dapat informasi bahwa Jalak Seta ini kondisinya sedang tidak baik-baik saja, dan itu kadang bikin resah karena memang sebagai saudara kita yang udah lama tidak bertemu. Jadi Kirambat juga menyempatkan diri untuk mencari keberadaan Jalak Seta, karena memang Kirambat berkunjung ke pondok, bertanya dengan Mak Datuk, bertanya dengan Mak Tomblok juga, di Padepokan nggak ada, di gubuk Mak Datuk juga nggak ada. Jadi kata Mak Datuk bilang biasanya dia itu mencari tempat untuk menyendiri karena kondisinya memang tidak stabil sahabat ya. Kadang dia bisa brutal, kadang berlaku baik, karena memang selama ini Jalak Seta juga masih terpengaruh atau dalam pengaruh kekuasaan Mak Lampir. Jadi ada sisi buruk yang masih tertanam di dalam jiwanya, itu tidak gampang atau mudah sirna sobat ya. Jadi kadang angin-anginan, saat kita tuh sedang sadar baik, perilakunya baik, tapi ketika ingat dengan sesuatu yang kira-kira agak sedikit membuat kepala kita pusing, akhirnya ingat lagi masa lalunya, brutal lagi, bahkan tidak mengenal lagi saudara-saudara tim yang lain seperti Kirambat ya udah lama juga nggak tahu, seperti At Ompong dia bilang katanya sudah nggak kenal. Makanya Kirambat punya inisiatif ingin bertemu, walaupun Mak Datuk juga sudah mengingatkan hati-hati Ki, karena memang kondisinya Jalak Seta itu sedang tidak stabil. Jangan dibikin kira-kiranya, jangan sampai, karena apa, dia itu kadang sangat membahayakan. Tapi mudah-mudahan sobat ya, karena memang niat Kirambat baik, niat Kirambat ingin melihat saudara Kirambat yang selama ini memang pernah berjuang bersama, sudah lama tidak bertemu. Jadi di bulan yang indah ini, bulan puasa ini, mudah-mudahan Jalak Seta itu bisa mengenali Kirambat dengan kondisi yang sadar. Mudah-mudahan sebenarnya. Jadi kita doakan saja supaya apa yang Kirambat inginkan ini bisa terwujud dan tanpa mengalami hambatan sedikit pun. Karena memang Kirambat itu tidak pernah istilahnya punya keinginan untuk jauh dari saudara-saudara Kirambat, itu tidak, karena memang kami itu punya kegiatan atau punya kerjaan masing-masing. Jadi mudah-mudahan lah, mudah-mudahan saja memang nggak jauh, karena memang Mak Datuk juga mengingatkan atau memberi petunjuk biasanya dia menyepi di pinggir-pinggir hutan seperti ya. Jadi ayo men, kita ini men, karena memang waktunya juga udah agak sore. Kalau kita ketemu nanti jangan-jangan. Men, men. Betul kata Kiram iki Mak Datuk men, itu men, rupanya seperti orang linglung Jalak Seta itu. Ini agak khawatir juga Kirambat sobat ya, karena mah jangan-jangan kondisinya lagi nggak stabil, begitu ketemu Kirambat dia tidak mengenali Kirambat, lalu dia marah-marah. Tapi kita coba saja sobat ya, kita pelan-pelan kita ikuti kemana arahnya Jalak Seta, karena memang ini cuacanya juga udah mau sore gitu sobat ya, udah mulai gelap. Iya. Jalak Seta. Assalamualaikum. Jalak Seta. Jalak Seta. Kenal aku ora sampean iki? Seperti orang Sopo sampean? Yo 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 yo. Jalak Seta. Sik ngopo sampean kira gini? Sopo? Sampean nggak kenal dulur lanang? Aja melu-melu aku. Dieling-eling dhisik. Dieling-eling dhisik. Aja aja kluyuran terus tekan kene. Ya, ya kang dhisik kene. Ngobrol dhisik. Ngobrol dhisik. Cek ngopo sampean ki nang kene iki pinggir kon ngene iki? Iya iya iya. Hei, Iya iya. Oh, iya nggih nggih nggih. Nggih nggih. Sampean ki ngomong karo sapa sampean? Allahu Akbar. Ya, ini sobat ya, seperti yang dikatakan Mak Datuk, rupanya memang benar. Kondisinya Jalak Seta ini tidak stabil. Ini betul kata Mak Datuk, katanya memang sedang sakit. Sampean ki kenal aku apa ora sampean? Nggih nggih nggih. Allah. Sopo meneh? Sopo meneh? Jalak Seta. Oh. Sadar. Sampean ki eling apa ora sampean ki? Sampean kenal? Rambat. Ayo kenal. Iyalah, piye kabare? Alhamdulillah. Aku iki muter-muter goleki sampean. Oh. Kok aku iso ana ning kene iki? Nah, ngene iki ceritane Jalak Seta. Aku iki mau nemui Mak Datuk. Iya, piye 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 kabare? Nah, pingin krungu kabare sampean, jadi malah Mak Datuk cerita bar gelut karo sampean. Iya iya bener, tapi iya. tapi aku ora inget iku. Kirambat, aku lali iku. Lah masalah iki apa kok sampean iso gelut karo koncone dhewe? Ngerti wae ora, aku ngerti-ngerti iku omonge Wak Jaber, jadi teko-teko Mak Datuk iku marah karo aku. Lah omongku marah ngopo nembe teko? Makanya dieling-eling dhisik. Apa iku kejadian bener-bener apa omong ngomong-ngomong kosong? Tapi emang tatu Mak Datuk. Manggi gede. Nah, kuwi sing disesake Kirambat krungu yang ngono kuwi, terus lah takon, aku takon lah saiki Jalak Seta ning ndi? Jalak Seta iki kondisinya juga lagi kurang sehat ki. Biasane dhek ngluyur golek ketenangan. Tapi aku mau gone Mak Datuk koyo kok tapi iso nang kene. Ya sampean ki mlaku-mlaku, mlaku-mlaku terus, makane Mak Datuk ngomong biasane nang pinggir kebon kono dhek golek ketenangan. Wis ora usah dipikir abot-abot. Allah Allah. Ngopo meneh iki? Iki pengaruh apa meneh? Iya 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 iya. Ya tak tak merono yo, tak merono yo. Arep arep ning ndi sampean? Arep ning ndi? Sopo sing sampean jak ngomong ki? Oh, neng neng neng. Neng. Allah Allah. Sampean kan neng ndi? Sampean ki koyo ngono lho. Eling. Eh sapa sampean? Astagfirullahaladzim. Pasti wong jahat sampean arep menjahati aku sampean iki. Jahat kepiye iki ki dulurmu lanang, Seta. Ora mungkin. Ah, ora duwe dulur aku kaya sampean. Ah, Sampean ki jan lali-lali tenan. ngerti ora aku karo sampean enak wae. Sampean pernah duwe dulur sing jenenge Ki Rambat ora? Ora. Ora. Duwe dulur sing jenengane Mak Datuk apa ora? Ora ana. Lah kabeh ora kenal sampean ki piye? Duwe dulur sing jenengane Uyut ora? Uyut. Nah yo, dulurku Uyut kae. Saiki Uyut juga lagi susah kok sampean iki berarti pengaruhnya padha kaya sampean. Eling mung karo wong sing jahat-jahat tok saiki sampean. Emang ya ora lah, Uyut iku apik kok. Apik piye? Uyut saiki karo kanca-kancane dhewe iki saiki wis ora kenal. Wis ora gelem amor. Ora mungkin, berarti sampean sing jahat. Wong Uyut iku wonge apik, pengertian, sering sedekah. Ku maune memang ngono kuwi. Semenjak saiki perilakune wis ora genah, saiki nganggo jaket, nganggo celana lepis, nganggo topi. Wis ora nganggo klambi sing biyen meneh. Wis aneh sipate iki semenjak kenal karo Mak Lampir wi. Mak Lampir ku sapa nih? Ya mbuh, aku dhewe ora kenal kok. Oke, kenal wong sing aku lah. Nah, malane kuwi aku ki teko ki mau nang ngene Mak Datuk takon. Aku yo kangen, pengen ketemu dulur-dulurku kabeh kaya Mak Tomblo, kaya Mak Datuk, kaya Mas Ompong, kaya Uyut. Tapi Uyut saiki wis angel, malah nggak ngenali aku. Kaya sampean juga ngene iki sing tok ketemu karo aku ya ngomong ora kenal aku. Tapi emang ora pernah kenal sampean karo aku iki. Didelok bener-bener. Wah, sampean mokso. Ya. Ya. Sampean iki Sabar. Sabar, sabar, sampean sing gawe aku jengkel. Iki ki bulan puasa, aku ki duwe etikat apik. Poso aku nek padha wae. Nek puasa ki ora kena marah. Tapi sampean jengkel ya aku. Sing dijengkel ki apa? Aku jengkel ki Ngomong sampean kene, gawe apa? Ngomong kono dulur-dulur. Aku ora duwe dulur kaya sampean. Berarti uripe sampean dhewean kaya wong ilang. Nek ora duwe dulur ki berarti kaya wong ilang, kaya wong gemblong, kaya ora duwe dulur. Wah, sampean ngenyek ngomong kaki gue. Wah. Wah. Enak Allahu tenan sampean Akbar, ngomong ke la aku ilaha illallah. gemblung. Mergo angel dikandani sampene, aku iki pengen apik-apik karo sampean, krungu situasine sampean lagi kaya ngopo, aku ki goleki sampean. Kenal wae ora sampean iki. Ya mungkin sampean oke lah, saiki nek sampean ora kenal karo aku saiki ora apa-apa. Ora Ah, terus apa-apa. Tapi seora-orane aku iki sing duwe niat apik, pengen nemoke sampean, pengen ngobrol bareng karo Mak Datuk, kok iso sampean gelut karo Mak Datuk ki piye carane? Ora pernah gelut aku karo Mak Datuk. Wah, sampean iki kenal wae ora aku. Mak Datuk saiki lagi loro awake kabeh, jare bar muntah getih segala macam, digebuki karo sampean. Wah, sampean aneh-aneh. Nah, sampean ki linglung saiki. Iya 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 iya. Iya, heeh. Sapa sing mbok ajak ngomong-ngomong kuwi? Iya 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 iya. Apa ini demit segala macam nang kene iki? Wah, sampean ngenyek ngomong gede-gede. Iya. Allah Allah. Iya. Iya. Allah Allah. Sampean iki ngomong ki aku demit-demit. Ora ngono, Jalak Seta, iki waktune memang ora apik nggo ribut-ribut ngene iki, waktune bulan puasa. Aku poso. Aku iki sebenarnya bareng-bareng karo Wak Jabar goleki sampean, cuman pisah dalan. Ya. Sampean iki ketemu enggak karo Wak Jabar? Nambah-nambahi pikiran. Jaber, Jaber. Jaber sapa neh? Iya. Ah, buah. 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 Iki sapa neh iki sing teko iki? Allah Allah. Aduh, apa yang terjadi nih? Apa yang terjadi? Iki. Kirambat, eh? Begini, Jabar. Jalak Seta. Sapa neh sampean? Ya iki sing tak omong iki mau iki. Alhamdulillah aku nemokke Jalak Seta, kondisinya kayak masih kayak gini nih. Kuat lagi begini sepertinya ini. Alhamdulillah akhirnya bisa ketemu ini. Nanti kalian kalau aku bercerita dikirain buat-buat ini, sekarang kondisinya saat ini seperti ini. Sudah sangat jauh sekali dari padepokan ini. Allah Sudah Akbar. Di pinggir hutan seperti ini. Jalak Seta. Apa yang terjadi denganmu? Hmm? Mengapa kau menghajar daripada Aku iki Kirambat? lagi poso. Aja dipancing-pancing gawe marahku. Bukan. Aku wis nahan ngelih, nahan arep nginom, gak terus dipancing-pancing marah kaya ngene iki. Emang kau kowe kuwi iki sapa? Aku Wak Jaber, Jalak Seta. Kami mencari keberadaanmu. Dan apa yang Wak Jaber lihat, kau telah melakukan sesuatu yang tidak Allah Akbar. baik terhadap Ki Rambat. Hah? Ah. Ini bagaimana mungkin? Ah. Allah Allah. Jalak Seta. Jalak Seta. Ah. Setan sama. Ini sepertinya Wak Jaber merasakan ini. Ini dia sudah ketitisan Apa ini Sukma sebenarnya? Mak Lampir juga ini. Ini memang iblis ini rupanya yang Ini karena Wak Jaber melihat sadar, perilaku daripada sadar. Jalak Seta ini tidak seperti biasanya. Kenapa kok jadi saat seperti ini? Sudah dipengaruhi nih, sepertinya ada hawa Sukma Mak Lampir ini. Jangan kau dengarkan apa yang ada di sini, jangan kau dengarkan. Hanya kami yang ada di sini. Iya. Iya, iya. Iya, iya. Bahaya ini. Siapa kau yang bicara dengan Jalak Seta? Ini dia sudah menyukma ke dalam diri. Ah. Ya. Allah. Ya. Allah, Allah. Tidak bisa Jangan, sembarangan jangan ini. kita, Karena jangan sampai ini terpancing kekuatan emosi, ini. Bahaya ini. Kekuatannya tidak biasa yang jelas ini. Mending lu sampai daripada tak pateni pisan. Harus Jalak Seta. penuh kekuatan yang ekstra nih. Alon-alon ngobrol piye apike. Aku ki dulurmu lanang, eling-eling. Aja mbok krungokke hak bisik-bisikan sing ora genah. Allah. Ah. Ah. Sampean iki lho biyen ki rajin sholawat, rajin La ilaha illallah. Ah. Allahumma sholli. Ah. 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 Allah. Sadar kau. Bang. Allah. Ternyata memang Sukma Mak Lampir sudah menipis ke dirinya. Keluar kau. Memang ini harus Keluar kau. Harus betul-betul kita jaga. Allah Akbar. Ah, ya insaf, bima insintok. Kun fayakun Allah. Ah, kau Mak Lampir. Apa yang kau inginkan Nah. selalu Nah, alhamdulillah sadar, sadar, sadar. Astagfir. Astagfir. Loh, istighfar, istighfar, istighfar. Obat kapan Alhamdulillah. tekone? Nah, beginilah sahabat-sahabat ya. Pak Jeper, Allah Akbar. ngopo sampean kok koyo loro? Nah, kalau begini Tidak, kan tidak. enak Ada mengapa. dulurku. Ana apa iki? La ilaha illallah, udah hampir mati, hampir Astagfirullahaladzim. lah Allah. Kok mau ta? Bagaimana bisa, Jalak Seta? Kau seharusnya kau dengar perkataan Mak Datuk. Kau kalau jika kau jangan jauh-jauh dari padepokan. Aku mau Karena memang kau ini masih dalam rangka aku pengobatan. mau metu metu mburi, metu cedek lah perasaanku. Iya, Tapi aku arep balik terus ngerti-ngerti gua neng kene aku. Sing dipikir Ini siki sudah nurut cukup ke jauh ini. dalan, nurut ke dalan ki sikil nggak teratur meneh terus mlaku ngikuti dalan. Jika Lah, kau aku ki sak sebentar lagi suwe. Masuk ke hutan larangan itu, maka Kalau sampai sangat- mlebu ning sangat hutan susah. larangan wis Kami akan angel menolongmu. aku golek sampean ki. Gusti, ya Allah. Astagfirullahaladzim, la haula wala quwata illa billah. Ya Allah, Kau tahu suwun, kan? Lur, Mulai suwun, ingat suwun. tidak bahwasannya kau selama ini ada yang namanya sosok Mak Lampir? Iya, iya, bener, bener. Itu tidak terima karena selama ini kau sudah digendam oleh Mak Lampir dan bermacam minuman yang disiapkan oleh Udin Botak dan Uyut. Wah, setan tenan. Sehingga Nek kau peto diadu uyut domba. karo Udin Botak tak pateni pisan Yang iso. jelas bukan itu, tetapi kau tidak bisa banyak berbuat sekarang karena kau memang masih, Masih dalam pengobatan kontrol. kontrol Iya, iya, Mak iya, Datuk. iya, iya, Jadi iya. Jadi harus berharap dibersihkan kau dulu, dengarkan banyak-banyak perkataan Mak Datuk. istighfar, Iya, banyak-banyak iya, minum iya, obat benar, biar benar. sehat dulu. Benar. Mungkin memang fisiknya sehat, tapi memang pikiran sekarang itu masih ngambang. Oh iya, iya. Dan ternyata kau pun mulai Jadi mulai iki kok omahe pondok Pondok Mak Datuk aduh iki. Waduh tenan. Dan yang lebih parahnya lagi, makin kau mendekat hutan larangan, maka sukmamu semakin dikuasai oleh Mak Lampir dan kau Astagfirullahaladzim. tidak akan Gusti, ya bisa Allah. lagi, kesadaranmu akan Ya kembali. untung Ki Rambat iki iso nemu kowe sih. Ya suwun, suwun Ki Rambat, suwun. Ya karena dulur iki arep Iya, piye iya. wae tetep eneng ikatan darah apa Iya, ora bener, iki bener. tetep dulur. Iya, bener. Enek rasa ning dodo iki nek apa sing iki tetep ketemu. Iya bener. Tuh. Jadi memang Ya, syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah lah Wak ya. Jabir tadi mencari ke arah pinggiran sebelah sana timur, Ki Rambat lewat sini. Dan Wak Jabir sudah curiga dari suara teriakan dari jauh, ternyata Ki Rambat kau hajar habis-habisan. Oh, sempat gelut mau. Ya, karena Oh, Ki Rambat pun Wah, aku njaluk dia menahan diri njaluk karena ngapura, karena aku njaluk ngapura. kau tidak sadar Iya. melakukannya Oh itu. iya. Alhamdulillah bisa Wak Jabir bisa cepat datang Iya. dan berusaha mengatasi daripada gendam dan sukma daripada Mak Lampir yang ada di dirimu. Iki sampean ki nggak sadar ngene lho. Apa sing dilakoke kaya aku iki mau kita ya kuwi sing bekas terjadi karo Mak Datuk. Mak Datuk sampai Iya, saiki iya, loro awake kabeh mergo Ya, ya Mak Datuk sampean. ngomongnya ngono, ngomong iku. Ya apa Dan ya kau sampean asal ki kau nggak tahu, sadar. Mak Lampir ini menyebar di mana-mana anak buahnya. Anak buahnya Nggak tuh di termasuk mana-mana Udin, sekarang ini. Botak, Uyut, kadang Jaro, kadang siapa lagi untuk bagaimana dia menarik dirimu. Lah saiki lho. Ki Rambat Berharap iki kau wis tidak boleh suwe sembuh. ora ketemu karo sing jenenge Odin Kotak. Odin Kotak iki kaya ngapa wonge saiki wis ora pernah ketemu. Tapi emang nek tak pikir-pikir iki emang kerjane Udin Botak karo Uyut iki. Iya. Guru! Guru! Apa meneh? Nah, nek sing goleki meneh iki. Ada yang di belakang Jaro. Kau dari sini ya? Kamu datang-datang. Aneh-aneh wong iki teko-teko marah. Eh, siapa iki? Siapa iki? Jarwo penjahat iki. Nah, ya penjahat ya, penjahat memang penjahat. Oh, Tapi ngapa Eling guru. kok Guru, guru. undang-undang sampean guru ki? Enak tenan ra duwe murab kaya ngono aku. Eling. Kue diceluk karo mboke. Mak Lampir. Wah, ora mungkin aku duwe mok kaya lampir kaya Jangan ngono. kau hasud-hasud lagi saudaraku Iya, baru. Setan tenan. Berantem anak buahnya untuk Iki mencari setan iki, wong loro iki.